Gini. Padahal jare gegere anu abot. Siapa? Kita ya abot. Oh, mau kae. Ayo mangan sikik. Tambah kemranyas. Sudah. Biane isih siji iki. Sudah dinteni. Ya. Oh bisa sampai malah elektro. Biar kabeh radio kayak dokter. Gari nunggu Mas Dubi. Cepat kesini tinggal jenengan. Pokoknya rondo ya rondo, mangan sih, oke? Periode lho. Nek di warung kan kita lawang kuburan. Biasanya iki pocongnya madhep mulon. Pendak wengi mesti wiruh aku.